wis disulapo kaping pira tetep iki sing jenenge Dewi Sari Asih. Nggih niki. Niki apa? Saripati. Kok Saripati? Lah wis tuwek karo bapakne. Ora tok kisah anak kowe iki sapa? Kok wani-wani oh iki sing nglamar ning anu kene pendopo ndek men ya kira. Ndek mau ya. Oh sing ngongkon bosmu ki to? Oh kowe iki seneng karo anakku. Bener. Wis seneng karo anakku tenan. Ya wis, ngono, PN. Kudune kowe ora ngono to. Lah piye? Kudune melarang, tidak bisa, tidak boleh mosok arep dirabi karo siluman bajul. Cantik lu. Mas, kalem Mas, sareh Mas. Aku nek wis wayahe bedhidhe ngene iki pancen yo. Lah pra yo mungkret to Mas. Ya ora iso. Bar jamu jare. Sareh. Sliramu ki arep pengen karo putraku ki yo rayunan sing apik ngono. Cantiknya pacarku. Cek apal kabeh. Ijek apa laku kuwi kok yo. Nah, iya. Teh. Jumbuh karo sing tak impenke. Jebul Sari Asih ayune kaya ngono. Sopo sing ora kesem-sem? Prilo ngoten atepe saking praja panjenengan ngriki niki kula ditolak kalih piyantune niki. Upama nganti lenggah sumanding minangka gangmu Patwewari. Nggih, Kira-kira cocok apa ora ning Sarang Kusuma? cocok. Sosok wadahe kendi cocok rasane ati. Piye? Perkarane putraku ki nolak. Putraku ki lak bapake Yuda. Lah ya Yuda ki adikmu, mosok arep rabi karo like, kan ora to Sas. Pikir ngono lho Sas. Celuk, iki toprak ya celuk. Tak tone wajur lho engko. Oh. Ket sore kene wis serius e. Pron, niki dirudha paripeksa kalamun to mboten kersa pendhangan purut garwa. Sari Asih ayo ndelok boya. Ayo takut. Wong sapa ngendi kowe wani? Gawe ontran-ontran ning papan iki. Pesta duduk. Pesta duduk pancen iki sing tak. Mas, sampean nak nulungi anakku to? Iya. Dan nak nulungi iki sing tok jaluk ki ya ora mikir sih. Kudune iki bocah ese sing tok rebut. Celok lagi. Ora mulino kok. Lah nek sampe kuwi nanti cekese. Perkara wong raman iki ora apa-apa. Lah yo sing di sing dicekel iki bocah ese sing ditulungi. Dibaleni. Baleni. Sari Asih. Wes ning kono ae. Aja digowo mlayu wes iso kok. Ngalih. Golek nggon sing apa? Aduh rene. Lah ngono arep nulungi kuwi genah kowe arep nulungi. Ngene lho Teh. Jenenge nulungi wong wadon. Wong wadon lagi di rudo paring peksa. Kuwi kudune ra iso diantem sik pilihane mak. Jelas. Oh iya. Kayak ditulungi. Oh, kleru. Baleni. Rasa. Bolak-balik balik ra ngerti nek kene enek lakare apa piye. Ayo, ngono. Iki wong wedok. Kowe kene. Kowe iki minangka kanggo tumbale lalu lintas. Kono kae wong wedok-wedok kok. Kono wong wedok-wedok iki wong lanang apa wong lanang kene. Pawongan bagus. Kaya apa? Sopo sing dadi jeneng? Aranku Joko Prastyo. Kok ngerti yen to aku nganti gandrung kapirangun kok kowe dadak belani Sari Asih apa karo? Apa sebab iki? Mergo iki wis dadi pacangan. Piye? Wis dadi pacanganku sok sapa lho. Nguyai segara ngabur langit. Jebul pacare. Lah iya kok ya ora tanggap to. Yen kowe wani bakal berguncak marang kowe iki. Karepmu Tak tope dadak. jebul gajah das-des. Iya ta. Ijak pati, jaluk pati saiki. Bocah